Iki mbako umur 19 dina, wis 20 dina lah. Alhamdulillah iki gebyah ngilaki suket sakjane diobat ya kenek. Tapi lek digebyah ngene iki kan lemah barang kan gerak. Artine lemah iki apa gelem mongkok lek dipacul. Jane ya gak apa-apa diobat. Ndelok sukete kok ngono kae. Terus ya wis umur 20 dina terus mari ngono kena udan pisan dik. Dadi fungsine apa dipacul utawa matun ning poke tapi kudune diuruk. Dadi ben bonggol sing ning kono kuwi ben gak catu lek kena angin kan obah-obah ngene. Lah iki lek diuruk ngene, akhire godhonge ora gerak-gerak. Maksudnya anteng kena angin. Iki lek dibandingne ambek sing urung diuruk ngene iki beda. Dadi lek sing urung diuruk iki memang kena angin no obah-obah terus biasae wite iso catu. Iki jenenge nguruk utawa dangir. Sakjane lek cuaca normal mestine gak ngene iki cara penanganane. Iki suket iki urung sampai dhuwur sakmene wis mbako kena diuruk. Lah iki mbakone sik cilik sukete tapi wis nemu. Iki memang resikone lek bareng udan-udanan ngene iki soalnya banyu udan iki cewepet lek ning apa ngeneki apa suket ya nganu ngeneki weka. Kira suket lembut-lembut iki langsung bios wis thukulane. Dadi mbakone iki memang wayah nangani ya diwatun lah nggen pok-pok iki ben koyo resi lah mari diwatun engko dipacul.